Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tahabu lana biha minhu akmalal imdad wa fawqal murad fi darid dunya wa fi daril ma'ad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa barik bi qadri azamati dhatik adada ma'alimta wa zinata ma'alimta wa mil'a ma'alimta amma ba'd. Dalu menika alhamdulillah malam sedasa sura dinten Asyura. Mangke Al Habib Hasan supados maosaken donga baik niku donga Asyura utawi menawi mboten wonten nggih pokoke donga. Dinten Asyura niku dinten sing karomah, dinten sing dimulyakake Gusti Allah, di mana di hari ini para kekasihipun Allah diparingi munjiyat keselamatan. Kados dene Nabiullah Yunus alaihi salam medal saking perutipun ikan paus. Walaupun saderenge di dalam itu, dalam perut tersebut beliau melafalkan, melesankan, mewiridkan, menzikirkan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dan sesungguhnya mengaku zalim, mengaku salah itu adalah kekuatan. Itu nek teng metodologi hipnoterapi itu ada beberapa bukti. Nek ana wong kok dengan perkataan-perkataan kebanggaan niku sesungguhnya melemahkan dirinya. Tapi nek omongane niku omongan ketawaduan, omongan tentang ngrumangsa salah, justru akan menemukan kekuatan. Dan ketika itu terus ngrumangsa salah niku terus dilakukan, maka orang itu sebenarnya kuat sekali. Kalau contohno Kang Uda ngaten kan. Sampeyan lencang tangan ini sing kene mawon madhep rono. Awakmu kok lemu, Kang. Nggih. Tangane diadepno rene. Sing kene mawon, sing niki. Mboten napa-napa. Coba sampean ngomong, aku kuat. Amit sewu nggih, dalam kekuatan yang sama. Coba astaghfirullahaladzim. Ini dalam kekuatan yang sama. Saged diangan-angan, mangke saged dipraktekaken. Kula gadah videone sing nglatih ngoten iki wonten. Jadi hanya dengan mengatakan kelemahan, ketidakmampuan, ketidakberdayaan itu akan menguatkan. Langsung wonten buktine. Jadi sing tak sampekno tangan kula gur ngeten dengan satu kekuatan. Sing awal ya semono niku mau, sing kedua ya semono. Menek kula padha. Ayo saged dibuktekaken. Aja dikira terus kangge Pak Kang Hudat tok. Mangke tenggen kula nggo gula kopi tak tunjuk nanti. Hanya dengan mengatakan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dan itu dilakukan berpuluh-puluh hari dalam perut iwak paus niku. Dari napa sing diaturaken Rama-rama yai niki kula pikantuk natijah sing badhe kula aturaken panjenengan. Bagaimana manusa niku nuju marang Gusti Allah sehingga ngantos mesewu nggih tumeka dhateng Gusti Allah. Sehingga nah iki sing terakhir.
nemokake Gusti Allah. Nek sing dipun gambaraken wau tentang apa itu ihsan, nggih punika pencapaian diri batin seseorang yang bisa bersyahadah, menyaksikan, bermuraqabah dateng wujude pangeran. Tapi wonten priyantun niku sing nikine kedahe kula jenengan sing wis biasa ngaji ngeten-ngeten niki niku ada di dalam nalar ini. Apa niku? Ora gur kepengin tumeka ring pangeran, tapi nemokake pangeran. Ihfazillaha tajidu amamaka. Jogonen Gusti Allah, kamu akan menemukan Allah itu di depan kamu. Jadi nemokno Allah di depan kamu. Nah niki sing badhe kula bahas. Muga-muga dados ilmu sing manfaat, sing barokah. Ning sakderenge kula nerangaken bab niku kula wau pikantuk pelajaran yang luar biasa dan alhamdulillah terjadinya ba'da maghrib ketika masuk dinten Asyura. Tahadus bin nikmat. Enjing wau kula niku di SMS tunggal dzurriyahe Kanjeng Nabi. Nggih pokoke wonten lah minal habaib margane Al-Jufri. Kula kinten beliau niki tesih nem. Maksudnya tesih nem iki dereng gadah keluarga, tak kinten. Beliau SMS, Ustaz, hari ini saya tidak menemukan jatah untuk hidup. Nggih niki kamet sewu pamer kalih jenengan iki ana untunge. Biasanya nek kula pamer ngeten iki kan jenengan terus paring kula ngoten to nggih. Halo. Jadi artinya karena itu tidak ada, karena tidak ada jenengan aweh kula, makanya pamer iku kena ngoten. Paham mboten? Paham mboten? Nek aku pamer ben sampean aweh iku ora kena. Tapi sebab rata-rata ora aweh, lah aku kena pamer niki. Padahal niku kula jawab, siap Beb. Kula janipun ngertos adate tiyang nyenengke dzurriyahe Kanjeng Nabi ku nek iso nggih disowanke. Niku ada terus disowanke. Kudune ngoten. Niku kula ngertos niku. Bahkan niku adab akhlakipun Al Habib Abdullah bin Umar bin Yahya dan itu wasiatipun. Sahibu hillil muskilat. Sing biasa Habib Abdul Habib Lutfi ngendikan Habib Abdullah bin Umar niku hillul muskilat. Urusan napa mawon ditatai. Niku kuncine nek nyenengke dzurriyahe Kanjeng Nabi diterke. Tapi kula wau gadah masyhad yang berbeda, gadah nalar sing beda. Ujug-ujug manjing no ati kula niku kula mpun bayangke dhuwit kita siapi piro ya. Karo notal sithik biasa to wong bathuk kaya kula kan bathuk hitungan. Karo mikir. Iki kudu tak wae semene. Iki nek tak sebutno semene ora patut nek tak sebutno rongkone ngoten mawon. Tapi kok tak kangge jenengan ndak mosok ndedit ngono mestine ngoten. Masih wau pas Pak Yan sore nerangke pas Pak Sugianto ngoten lho. Kula kelingan tapi kelingan nek kula ndek utang ngono lho. Beda urusane. Kok iki nek tak sebutno mau yo ndedit malah ora dige nyaur kan to. Lho apik rasa tak sebutno. Iki ngaji apa curhatne. Makane repote ngutangi kiai niku nggunakno sertifikat Al-Ikhlas. Maksudnya iku nek aku mati tulung ikhlasno ngoten. Ya nek aku ora ikhlas pe, aku uripno. Selesai lah. So nek aku mati ikhlas, dene ora ikhlas aku uripno. Engko kowe ganti sing ikhlas, akeh terus kowe mati sik. Guyon. Kula mbayangke dhuwit niku mboten masalah. Jane pun kula hakir nggih urusan donya ku wis gak ana urusan blas nek wis urusan karo dzurriyah niku wis blas
Banggane ati kula diparingi laporan iku wis masyaallah, wis bungae masyaallah. Farhan sing pol kok. Sembayangke ki kuncine aku besok nek isfa'lana Kanjeng Nabi mireng. Kowe, ayo neh. Oh, karena itu tadi. Kula ge bingung sangat. Nggih, Bib, monggo katuran rawuh. Iya, Ustaz. Saya tak bersih-bersih rumah dulu. Dari esok tekan awan tak tunggu, kok ora rawuh-rawuh. Ki omahe pira? Gek gresik omah-omahe pinten, Beb? 10. Lah kan nganti sonten dak moro-moro. Nembih badhe kula tangletno nomor rekeninge pinten. Jebul-jebule meh mepet maghrib wau jam gangsal rawuh. Masyhad nalar pemikiran kula pada waktu itu kenapa mboten tak kinturno sebab Bib malah ngantos pas badhe wangsul kula nggih matur Bib ngapunten nyun ngapunten kalih kula aturke kula bingah sanget dinten niki kanten jenengan kersa nge-SMS kula nyampeaken napa sing kedah kula aturaken. Ustaz maaf saya ngerepotkan. Ndak Bib kula bingah sanget tapi kula nyuwun ngapunten. Lah kok malah minta maaf ya Bib? Karena semestinya hal sehina ini harusnya yang kita sowankan. Tapi kok jenengan kedah kula rawuh ke mriki. Ndak apa-apa Ustaz, wis memang saya harus kesini. Ndak Bib. Kedahe kula sing mriko. Jenengan mboten mriki. Tapi izinkan saya jujur. Hati saya merindukan kehadiran poro-poro kados panjenengan iki. Sing memang ditugaske Allah, yudawuna kullan ala qadri hali wa yatahammaluna anhumul asya. Kula butuh jenengan untuk ngrawuhi majelis, untuk ngrawuhi griya kula katene iki. Iya Ustaz sama-sama ya. Hati-hati lho nggih. Nek muni aturno hadiah ring para-para, jangan sedikit pun Anda merasa bahwa itu besar nilainya, bahkan seolah-olah Anda punya jasa kepada mereka. Bahkan jangan berpikir untuk mereka membalas. Kanten Rasulullah nate dawuh, sapa sing weni nulungi anak putuku no alam dunyane. Sok no akhirat nek memang nalika no donya durung dibales karo anak putuku, aku sing bakal bales. Dadi nek iso malah aja nganti dibales. Sebisa mungkin aja nganti. Aja meneh kok ngelingi. Mbiyen tau tak wehi lho ben ngandani. Eling ra malam 10 Muharram. Aja ngono, Dul. Dan benar priyantun sing isih nem sing gawanane celana selalu levis niku lho nek macane apa levis ngoten wah kemenyek levis kaosat biasane nek levise digawe ndodok ya alladzi minal bokongi kadang ketok-ketok samar-samar iki antara bokong apa gugeger kadang gitu. Jebul-jebule Masya Allah. Di antara yang beliau sampaikan, yang pertama, Ustaz, tidak mungkin Allah menciptakan sesuatu yang tidak berfungsi pada tujuan awalnya. Maksudnya itu seperti kita diberi akal, kita diberi hati. Untuk apa? Ya untuk berpikir. Hati kanggo angan-angan. Seumpama ana wong duwe akal cerdas, atine ati sing waras, patut apa tidak kalau hanya diberi PR kehidupan yang kecil ataupun yang sederhana. Ana wong cerdas terus digawe masalah gur kelangan korek alah PDM mlayu utawa di pangan tanggane utawa dorone di
Kok malah curhat meneh. Aku mau weruh ana dara diwadahi jebak gegek wekku dicolong ngono. Niku mun tak sindiri lho. Kang mesake, mbok diculke wae to. Dara loro jebake gigi ambekan angel. Cuwilik ngono lho. Tapi kalau tak pikir iki mungkin arep njodhokno. Jadi makanya kudu dipanggono jebak ngerti mboten? Sangkar lho, sangkar cilik. Beliau lalu mengungkapkan tentang problem-problem kehidupan yang beliau hadapi. Salah satunya jebul-jebule beliau cerita nek nembih mawon nikah. Tapi aneh, priyantune bagus, tek Habib bagus saestu. Jebul-jebule sing dipadosi malah seorang janda asli Kudus, mun gadah putra setunggal, walaupun beliau diamanai oleh keluarga untuk luru sing syarifah, supaya luru sing syarifah, tapi sing dipun nikahi malah janda sing di anak siji. Tujuannya apa? Kepengen saged nulungi dateng yatim niku. Sehingga bla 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 kehidupane wis pokoke delalah yo ngancen sing dinikahi niku ora ndek bapak, ora ndek ibu, duwe ora ndek dulur, wis pokoke apa sebatang kara. Wis uripe kados ngoten tek yo ekonomine yo ora mlampah. Sehingga terjadi seperti itu. Tapi beliau tahadus bin nikmah. Beliau menemukan Allah di depannya. Beliau bisa mengatakan bahwa iki modele pangeranmu ya ngene iki. Sing kados sing didhawuhna Rama Yansur niku. Wong nek yakin marang kedudukan pangeran niku sapa? Di mana Allah niku tergantung kita ring memahami. Ketika kita meyakini Allah itu Maha Welas, ya seluruh produk yang ditimbulkan, seluruh produk yang diciptakan, terutama untuk orang yang meyakini kawelasannya pangeran, ya selalu menganggap itu kewelasan. Habib niki wau saged ngendikan, Ustaz, orang cerdas diberi masalah yang sederhana, kira-kira pas apa ndak? Ya ndak, Beb. Makanya seolah-olah beliau lalu mengatakan, lah nek aku iki kaya aku ngene iki kok ndek masalah kok gur cepete-cepete ngono ku ya. Kira-kira malah akalku malah dadi nganggur. Langsung kula saged nangkep. Jenengan niki kadose syukur datang sedaya problematika yang panjenengan alami. Iya, ya kudu bersyukur. Kenapa Beb kok jenengan maksa ketika jenengan sampai hari ini orang duwe apa-apa kok jenengan harus bisa bersyukur? Karena saya teringat Sayyidina Ali pernah ngendikan, jiwamu, atimu, jeroanmu itu ya padha karo awak. Dia butuh di message, dia butuh dipijet, diistirahatkan, dilus-lus, ditenangkan. Batinku ya ngono. Aku ki yo ngadepi apa ae aku ngomong ring atiku. Iki ora masalah gede. Iki gampang iki. Iki gampang iki. Ora usah dikiruwet. Iki gampang iki. Kanggomu wis iku ora ruwet. Ora mungkin Allah ngei masalah sak ndure kekuatanmu. Gampang wis. Ayo dijalanno. Selesai. Masya Allah. Jadi nemokno wujude pangeran pada makna kasih sayang yang dimiliki pangeran itu selalu tampak dalam kehidupan orang yang menemukan itu tadi. Dan orang yang seperti inilah yang disebutkan tajidu amamaka. Allah akan kau temukan di depanmu. Kapan? Ketika engkau menjaga Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak ingkang kula muliaken, kaitanipun kalih niki balik meneh akhiripun napa sing kita husnudzoni nduriyae Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku angger kita pandeng beliau niku sinten, beliau niku mewarisi apa dari Rasulullah niku janjane nggih ketika rawuh tenggen kita niku membawa obat.
menurut tingkah masing-masing, baik tingkahe Habibe maupun tingkahe sing didatengi. Insyaallah niku mangke cocok, mutabik nyocoki. Nah, makane aja nganti umpamane ndek omah iki nek iso kudu disiapi nek umpama ana para-para dzuriyae Kanjeng Nabi ku nek iso ya iso seneng nek omah e piye. Tapi nggih nyuwun ngapunten, kula ngomong ngeten iki bukan berarti njlumprungke para habaib. Karena teng mriki nggih para habaib nggih kathah. Bukan berarti terus nek ngono aku harus maunya sendiri. Bukan itu. Jenengan gadah penalaran yang beda. Jenengan dalam wilayah yang beda. Jadi sing kula sampekno niki, Habib sing rawuh niki kangge para-para niki. Mboten kangge jenengan. Nek jenengan gadah wilayah piyambak, nalar panjenengan gadah nalar piyambak. Ngaten nggih, dados pun kula wangsuli malih. Jadi nuju marang Allah ngantos tumeka marang ngersane pangeran, ngantos dumugi nemokake pangeran. Ma'asyiral muslimin, para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dalam kehidupan ini kula tak nerusaken napa sing didhawuhna Romayan sori wae. Ketika seseorang pun berhasil kenal marang pangeran, napa meneh kok tumeka marang pangeran, napa meneh nganti nemokake pangeran, niku wilayah nalare beda-beda. Nek nuju marang pangeran nggih berarti dia berjalan menuju kepada Allah. Ya kaya dene wong mlaku nika. Wong mlaku niku kudu ngerti arahe. Nggih. Lah arah nuju marang Allah niku dipun wastani thariqah. Napa diwastani thariqah? Thariqah niku dalan nuju ring pangeran. Ning dalan niku melalui syarat bisa masuk ke jalan itu kanggone tiyang sing pun dalanke syariat. Dadi aja gampangke seolah-olah ngambahno thariqah dalane Allah tetapi sadurunge dereng ahdun bidinil khaliqi. Dereng nyepeng syariate Gusti Allah sing dilewatno Kanjeng Nabi. Kaya dene ngeten lah, jenengan arep nuju ning kene tempat liburan. Niku sampean masuk kudu bayar retribusi sik. Bayar napa nek ngarani apa? Karcis dhisik. Nembih mengke jenengan diarahke. Oh, anu Pak, niki karcise regane 100.000, tep terus jenengan matur niku dipun tunjukno. Engko mlampahe lewat mriki, Pak. Nggih tujuane teng pojok mriku. Lah, syariate Gusti Allah niki mung jenenge wae syariat. Sing memang dasar awale niku petunjuke Gusti Allah. Kula nderek netepaken teng manah kula lan panjenengan sedaya. Aja ragu-ragu meneh marang manfaate syariat niku. Sakniki tesih wonten tiyang sing nimbang-nimbang. Contoh ngeten. Alah, salat laren nambahi salat sunnah. Alah, salat kok laren nambahi salat bengi. Alah, wong kok laren dikon siwakat. Wong kok laren kon nggo wangi-wangi. Wong kok laren kon jabut bulu ketiak. Wong kok laren kon ngethoki kuku. Halah kok macem-macem. Ngapuntene lho. Tidak sesederhana gur perintah lalu dilakoni terus oleh ganjaran sangka ring nglakoni syariat, mboten niku. Asy-Syaikh Said Nursi
sing disebut sebagai Badi'uz Zaman, itu pernah merumuskan, setiap aku mengalami problematika kehidupan, yang tadi problematika kehidupan itu adalah petunjuk tentang kapasitas yang dimiliki oleh seseorang. Saben aku ngadepi masalah, maka yang aku laksanakan adalah nggunakake tuntunane pangeran berupa syariat, di mana kata beliau sekecil apapun syariat iku minangka lampu sing mengko arep madangi dalan sing nuduhno aku ring dalane pangeran. Jadi sampean mlebu ring ngene pintu sing kudu nggunakno syariat niku, niki mengke ditutupno kedah gadah lampu sing nuduhno dalan ring pangeran. Lampu sing dibeto kanggo nunjukno dalan niku ya syariat, sunnah an-nabawiyah. Kenapa kok iso hebate ngono posisine sunnah nabawiyah kaitane kali syariat sing dibeto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sebabe ngeten. Iki lho diangen-angen. Jenengan nek pipis gur sekadar pipis, niku ya gur padha metune ngono tok. Tapi nek jenengan nata, oh Kanjeng Nabi ku nek pipis sikil sing kiwa iki ditegakno, terus iku digawe sendenan. Terus ngono pipise ngene. Demi Allah nek sampean jujur, di detik itu hati sampean mesti ana kata-kata ngeten. Biyen Kanjeng Nabi ngene kok carane, sikile ngene. Biyen Kanjeng Nabi ngene. Kanjeng Nabi ku nek ngene iki ngginakno prakteke ngene iki lho, carane ngene iki lho sing ampuhno ku teng mriki. Iki sing madangi dalan-dalan menuju pada hakikate pangeran ku niki. Napa niku? Kesadaran batin Anda bahwa ati iku ben gandeng Rasulullah terus iki. Lah Rasulullah niku hakikatnya berupa Nur Muhammad. Dari pertalian rasa sangka aku tak niru carane nginum, tangan asta tangan, carane maem ngene, carane lungguh ngene. Ketika itu sedikit demi sedikit kita jalankan, niku di hati kita niku terdapat cahaya dari ati sing lagi nyambung karo Kanjeng Nabi. Maka menurut Syekh Said Nursi, posisi sunnah nabawiyah iku aja gur kanggo ngasilake ganjaran, tapi lampu sing madangi dalan sampai iso mau lho nemokake pangeran. Kullu tariq masdudah illa man iktafa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kowe arep nuju ring pangeran nggo dalan apa ae ketutup kecuali dalan anut ring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sakniki konsentrasi kita niku piye ya, aku ki ben uripku iso kaya Habib sing mau rawuh tenggone Pak Dullah. Di kondisi yang seberat itu iso-iso ngarani Allah ada di depanku. Allah selalu tampil menunjukkan kemahakuasaannya. Allah selalu tampil menampakkan keindahannya. Allah selalu tampil menampakkan keadilannya. Allah begitu tampil menunjukkan kawelasane. Ben iso ngono iku terus pripun. Walaupun kondisi beliau sampai hari ini mawon kadang wau sing disampaikan untuk jatah hidup hari ini sudah ndak punya. Tapi kok iso marem atine, iso padang atine, kok iso tentrem iki piye carane? Sebelumnya niku adalah derek gandengno atine karo sunnah an-nabawiyah sing bakal gandengno kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saged ditampi. Nah, makane yuk mulai saat niki aja ngrembehno syariat. Bahkan menurut beliau Syekh Said Nursi niku sunnah nabawiyah sing walaupun sing sekelas gur ngetoki kuku, walaupun sing sekelas ngurutno ing dalem ngetoki kuku kudu iki sik, sing cilik-cilik ngoten niku, utawa nggo minyak, utawa nek
Gur arep salat ya ora ndek siwak, gur namung iki lho, kelengene terus disik-isikno nek nggon napa niki nek nggon gigike kanggo napa nemokaken kesunahan siwakan, kesunahan sanga siwak. Di mana siwak niku likulil khashab. Perkara sing napa apa sing pokoke sing niki lho sing mboten halus ngoten niku lah saged digunakno. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, ngendikanipun beliau Syekh Said Nursi niku wau ngendikan kedudukan sunnah nabawiyah, syariat sing dikenalke Kanjeng Nabi untuk nuju nang dalane Allah sampai iso hasil wusul tumeka nang ngersane pangeran nganti iso nemokake pangeran di setiap langkahnya. Maka beliau mengatakan syariat utawa sunnah nabawiyah itu berkedudukan sebagai hamilatul masalah. Napa? Sing bagian nyangga perkara masalah, keruwetan-keruwetan. Jadi umpama keruwetan kita niku diparingi sak gunung, dan itu sudah dipasno karo kemampuan berpikir kita dan nalar batin kita, wis dipasno iku. Semakin sampean diparingi batin sing kuat, diparingi akal sing cerdas, ya berarti gununge masalah itu disesuaikan. Lah sing ngangkat itu bukan kalian, bukan engkau, tapi Allah memberikan perangkat cara ngangkat gununge masalah niku dengan apa? Sunnah an-nabawiyah. Intine nek diambil kesimpulan, ngadepi masalah kok ngedoh kok Kanjeng Nabi semakin berat walaupun gunungnya jane padha. Bab sing ngangkat niku seolah-olah mboten wonten sama sekali. Tapi ketika kita menjalankan sunnah an-nabawiyah niku kados dene hamilah, sing ngangkat, sing nanggung. Nah niki perkara-perkara sing ngeten niki mangke niki bidayah nggih. Niki tingkatan awal-awal. Durung tiyang sing pun mlampahno dalane Gusti Allah. Di situ dia akan menemukan keindahan-keindahan berbarengan dengan kedahsatan-kedahsatan. Di mana kadang kedahsatan itu juga keindahan Allah. Kados dene tiyang sing nuju nok thariqahe pangeran niku kadang nemokaken masalah-masalah sing ndadekno atine ora kuat. Tapi kondisi seperti itu justru dia akan segera cepat menemukan Allah. Dari mana? Ketika dia sadar akan kedhaifannya. Nek wonge wis pinter serba iso, lah kok nemokno masalah sing sampai wonge ra iso jawab dhewe. Dia akan ngendorno nalare untuk mengatakan, Gusti, kula butuh kawelasan panjenengan. Lah iku dalan sing pun padha karo wonge wis berhasil nuju nok dalan niku. Sampai mangko tajidu amamaka, kamu menemukan Allah di depan kamu. Di saat itulah tiang-tiang nemokaken hakikat dari kebahagiaan. Tapi nggih wangsul walu kata sing didhawuhna Rama Yai Ansori wau Rama Yai Saifuddin, ngukur kawelasane pangeran ku aja gur bab enak karo orane sing sampean rasa. Awak sehat, duit akeh, berarti Allah niku halo sae, welas, lomo, apik, kasih sayange gede. Nah, terus nek nalika mboten nemokno sing ngoten niku terus berpikir sebaliknya, mboten. Konsep tajidu amamaka niku mboten ngoten niku. Lah seumpama kok nemokno Allah ku gur namung nok babakan urusan kepenak lan enak. Nah, terus nasibe sampean sone arep mati piye? Wong ahwale tiyang arep meninggal niku, masyaallah. Ngendikane Sayyidina Ali, mati nok dhuwur bale, nok dhuwur turu, nggon panggonan turu, iku luwih berat timbang mati nok nggone perang. Nah, kita kan bayangnone kuwalik, mati nok perang kan dicoblos, jus, terus mati kan.
Ini menurut Sayyidina Ali, dan beliau termasuk perlu diyakini beliau niku Madinatul Ilmi. Babu Madinatul Ilmi, pintu daripada kotane ilmu. Beliau mengatakan, mati nok dhuwur kamar nggon turu iku luwih apet timbang mati nok jerone perang. Lah terus mati sing ngoten niku iso dibayangno kami ati dzorbatin bisuyu. Kaya 100 kali dicoblos karo pedang. Dicacah ping 100 rasane dadi siji, itu kondisi kematian. Lah terus nek wayah ngalami ngono terus panjenengan nganggep wah ora welas, ya medeni wong. Sebabe mengko memang akhir kehidupan sing wong niku ngalami ngoten-ngoten niku. Ya, untuk itu yuk kados dene Habib wau. Apapun kondisi kita, yakinlah Allah nembih menunjukkan kemahakuasaannya, kemahaadilannya. Kula piyambak nek nyikapi tiyang sing do sambat-sambat ora cukup, sambat-sambat butuhe kurang ngoten niku, kula namung nimbulno satu pertanyaan untuk menjawab itu. Pak, piye Pak iki corona iki anu mbok gawe anu ngoten niku. Entek terus tak kula jawab. Sampean pun nate sambat ngeten iki ping pirang ewu dalam hidup. Dan nyatane masih bisa hidup sampai sekarang. Dan itu sebuah pengalaman bahwa hal ini akan segera hilang. Hal ini akan segera berlalu. Karena Allah sing ngasilno jalan keluar ketika kemarin Anda berkata seperti ini, Allah itu selalu ada. As-Satibaki. Beliau akan selalu menyertai panjenengan. Makanya nggih, ya ayo do diyakini mawon. Mungkin nek ngadepi masalah napa kados sing didhawuhna Sayyidina Ali. Batinmu iku kaya awakmu. Ya wayahe kudu diturukno. Wayahe kesel ya diselehno, aja dipaksa. Dadi wayahe kesel pamane sikil wis mumet, boyok wis mumet. Oh, sikil kok mumet itu wis. Boyok wis mumet, sirah macet. Pamane wis mosok ngono iso mbok paksa kan ndak ya mestine kan wis aku ora kerja sik aku tak turu. Batin ku ya ngoten niku. Batin niku kudu di ngotenno. Nek kira-kira batin sampean kok wis ora kuat, aja dipikir. Iso dipikir, ya monggo dipikir. Ora iso dipikir, ya aja dipikir. Ya terus piye? Temokno bahwa sing ngirim masalah iku Allah. Temokno bahwa kekuatanmu iku ora sing bakal kuat ngadepi perkara sing ditekakno Allah iku ora. Bahwa istighfar iku nguatno, bahwa mengaku subhanaka inni kuntu minadh dhalimin iku nguatno, bahwa kowe merasa lemah itu kekuatan. Jadi jangan merasa bahwa wis aku seleh, wah lemah, ora ngono. Justru itulah awal daripada pitulungane pangeran. Sampean bakal nemokno pangeran ku nek wis nyentelno kekuatanmu iku mau. Ngrumangsani nek kekuatanmu tuh terbatas. Nek isih rumangsa aku iso ngene aku wis kono ndohno sak entekmu kono ikhtiarmu. Lah terus pripun Pak nek ngono ora kena ikhtiar ya salah meneh nek ngono. Lah terus pripun nek kowe ndek masalah ikhtiar. Tapi ilmu nono ikhtiarmu iku Gusti jenengan maringi masalah kula. Akal pikiran kula panjenengan pernahno mikir bahwa masalah iki isone diselesekno dengan niki. Anu nggih Gusti nggih, kula tak nyubi ginakaken sedaya kemampuan sing panjenengan paringaken dhateng kula minangka ikhtiar kula lan minangka napa niat kula kepengin manfaatno fasilitas sing panjenengan paringaken. Tapi teng tumusipun meneh kula yakin kok Gusti, mboten kekuatan kula sing bakal iso ngrampungi masalah niki. Namung kekuatane panjenengan. Tapi kula jenengan ken tak napa ken ikhtiar, kula dawuh panjenengan dawuh ken obah, nggih kula tak obah riyen Gusti. Kula tak ikhtiar riyen. Tapi kula betah panjenengan. Bahkan kula arep obah niki nggih butuh panjenengan Gusti, supados panjenengan ngarahaken. Nah, nggih kalih mlampah. Kula
Kula tak buka setunggal nasihat sing kula lebetaken teng status kula. Kula niku nek ngirim status insyaallah sing waras-waras lah. Masalahe wonge ora pati waras. Halo. Mbok menawa tesih tapi krantene nggih ketingale pun boten patoso kathah sing teng status mungkin boten tesih. Kula badhe maos kata sing untuk hari niki bagian saking nasihat sing balighah sing kula raosaken teng manah niku mak jeleb saestu. Monggo sing do gadah handphone kita ginakaken, mboten nggih mboten usah. Sabar nggih, wong iki sekedap mulih mangke doa Asyura. Termasuk kula ngaturaken setunggal gambaran mbok menawi panjenengan gadah WA tulung sering-sering bikak statusnya Al Habib Hasan bin Zain Al Aidin. Selalu niku memberi semangat yang luar biasa. Nah niki kata-katane niki enggak kula nggih sae. Sekedar pengajian kok buka status nggih nembih niki. Ora apa-apa ben sekali-kali. Sekedar mbok keguyu ngono to. Nggih anggep mboten kepanggih. Nggih kula nggih mboten kepanggih. Sing kepengin kula aturaken ngeten. Gusti Allah yang memberi napa kepastian. Kita kantun nderek tuntunan. Kula wangsuli nggih. Gusti Allah sing maringi ketentuan, kita sing nderek aturan. Aja diwalik. Gusti Allah sing kon nderek aturan terus seolah-olah sampean sing memberi ketentuan. Keliru. Kula wangsuli nggih. Allah sing memberi ketentuan, kita nderek marang aturan. Itu adalah kebijaksanaan. Jadi dalam menghadapi kehidupan nggih ngoten niku. Jangan sampai ono istilah kok ngene yo, kok ngono, ampun. Ketentuan biar Allah. Lah terus kulone piye Pak Mesuk ndak oleh ora oleh. Protes ora oleh, jemene kok protes. Nanyakno wae ndak boleh. Latas alillah an fi'li. Aja nganti nakokno tentang apa yang Allah lakukan. Faman khadhalu jata bahrin halak. Padha karo ana wong nentang ombak di lautan, mati kegulung pokoke. Terus piye? Biar Allah yang menentukan. Lah kita anut aturan. Lah nyatane aku wis anut aturan, tapi kok ora sesuai karo harapan lho. Harapanmu iku tetep ora bakal tumuju, ora bakal tumeka, ora bakal terjadi, karena yang terjadi itu semua biar Allah yang menentukan. Biar yang terjadi sekarang maupun yang akan datang itu ketentuan Allah. Tugas kita ndalanno urip menurut aturane Allah. Wis iku wae. Dan yakinilah ketika jenengan sadar bahwa ketentuan itu yang nentokno Allah, apapun yang terjadi biar Allah yang menentukan. Yang penting kita memaksa diri kita untuk anut aturan dalam hidup ini. Yakinlah hasilnya sama dengan kebahagiaan. Dan yang namanya kebahagiaan itu di atas yang kita inginkan. Sampeyan saged dipahami? Jadi wa kadzalika najzil muhsinin. Ikilah wong-wong sing bejo niku sing ngasilno sak ndure apa sing diangen-angen. Dengan cara apa tadi? Membiarkan yang terjadi biar menurut ketentuan Allah. Lalu kita menjalani kehidupan dengan peraturannya Allah. Jalani terus, yakini bahwa ketentuan yang sekarang
maupun yang akan terjadi, biar itu hak Gusti Allah. Selalu sambut dengan aturannya Allah. Terus menerus. Anda akan menemukan hasil sing sakndure napa sing sampean harapkan. Mungkin awalnya jenengan mikir ngeten, piye to? Aku ya wis salat wis ngene. Nyatane wis ngene. Aku wis ora ninggalno sunahe Kanjeng Nabi. Nyatane yo meleset terus kok dari perkiraan. Iya. Tapi perkiraanmu meleset ya. Tapi kowe isih nok dalan tuntunan aturan apa ora? Terus mawon. Karena yang terjadi tetap selalu ketentuan Allah. Tapi ketika ketentuan dihadapi dengan peraturannya pangeran, sama dengan kabejanan. Dan kata kuncinya, kabejanan itulah yang mempertemukan Allah, mempertemukan kita kepada Allah. Anda akan mengatakan tajidu amamaka. Anda akan menemukan, bener, aku nemokno Allah tenan. Jebule Allah jan. Mbiyen tau dingayu ngene, mbiyen aku ya jane ya sambat ngene. Tapi aku nggugu karo aturane pangeran sing dilewatno Kanjeng Nabi melalui sunnah nabawiyah. Wis iku wae tak teliti, wis iku wae tak dondome, tak julumati niku wis iku tok. Jebul-jebule hasile iki malah sak ndure sing tak angen-angen. Jan Gusti Allah top. Nah iku lho, nek wis nemokno Gusti Allah iku top iku lho. Anda telah menemukan tajidu amamaka. Allah ada di depan kalian. Muga-muga mboten momen dan semoga memotivasi kanca-kanca untuk selalu menganggap sunnah nabawiyah itu bukan hanya sebagai oleh ganjaran akeh apa sithik, tapi adalah aturan yang memperjumpakan kita kepada Allah yang selalu menjalankan ketentuannya. Setekap semanten sedaya lepat nyuwun ngapunten ndoro Habib Hasan Aidit kula suwun ndongani malam sedasa Muharram niki muga-muga urip kita nemokaken kados para nabi-nabi, para rasul-rasul sing ditulung dinten niki dalu niki. Nabi Musa selamat saking Firaun, Nabi Yunus selamat saking paus, nabi-nabi sedaya lah, Nabi Yusuf medal saking penjara, sedaya bebase tanggal dinten malam sedasa niki. Iki ndung santri-santri iso mulih ngono ya ora 11 mikir tahun sesuk ngoten nggih aja terus ngono wis insyaallah urip yakin yang terjadi adalah napa wau ketentuannya pangeran, lalu kita menjalaninya dengan aturannya pangeran, terus melampah sampai kita iso klik kita nemokake pangeran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.